Dadak kelawan ragil kuning. Ngaten iku nopo sampean iki nek wis ketemu oleh Katresnani njur lali oleh sedulure. Heeh. Niki ngeten mawon. Piye? Rening sampean iki mboten gradak anane ragil kuning. Terus. Sampean mung gradak kelen Sekar Taji. Sakniki api apa naten Sekar Taji tak peke. Eh. Lungga. Enak kowe rekosah. Sing nyolong sautaman sari jenggolo iki aku. Turta biyen mulo sing ndak tresnani iki galuh Candra Kirana. Tamangka rikala semanten kula niku pun meling kalih sampean. Sampean kedah nyolong ragil kuning, ning nyatane sampean mung nyolong Sekar Taji. Sakniki Sekar Taji kula jaluk. Sampean ngalah mergo sampean wong tuwa. Sing lakoni Sekar Taji. Ha. Dhisik mengko dhisik saka rumangsamu kok jaluk. Aku barang ku piye aku kok yo. Mergo sakwise aku ketemu karo kowe jebul, ragil kuning kalah ayu karo kowe Sekar Taji. Mula bener ketak bojomu. Ayo. Perangane wong lanang sing tumis gak wong lanang saiki nek ora tumis ora kelakon duwe bojo ayu. Ana mudha lan sapa sing dadi aranmu? Tunjung Seta. Tunjung Seta? Iya. Lagi wae aku ning dalem Taman Kaputren kok papan kono ning tengah alas sing semene gedene. Sejamu iki ngopo kok ya? Tenane kuwi arep tak pundhut garwa. Halo? Arep kok pundhut? Iya. Yen to durung mangerteni tak wene weru. Inta dina iki aku wis ora kenyo maneh aku ora legan aku wis duweni garwa kang Mas Panji Asmara Bandung. Ora idep kowe wis duweni bojo atik ora sing baku aku kepengin ngepek bojo karo kowe. Engko dhisik ono muda. Nggih. Jagat iki rada gelar rombong iku cawatun sing ayu njur isi kenyo ngopo kok dadak nresnani wong wadon sing duweni bojo. Pancen bener Galuh Candra Kirana, jeneng jagat digelar rombo, wong ayu yo akeh, wong manis yo akeh. Nanging kacek sak kuku ireng, nek ora kowe aku moh. Bener. Iku tenan, eh. Ayo, mulo, mulo. Ayo. Wong mlebek iki wong. Lho kok marah ki wong tengen padha njiwet kok yo. Saiki kare kowe. Milih aku opo milih aku? Nek aku milih kowe, semono gedine. Nek aku milih kowe. Ya padha gedine. Ayo padha mantepe. Ngene wae. Mergo aku ki mung sak jugo utawa mung siji. Iya, ya. Dikarepke wong lanang loro sak upama wayu ya ora pantes wong wadon. Ora pantes ki wong wayu ajur. Ya ora ajur sing penting lak jamune. Jamune apa? Kopi mau. Jamune wong lanang iku. Piye karepmu? Saiki iki bae. Kowe? Iya. Lan kowe? Iya. Ing kene padha tanding sapa sing menang ing kono sing bakal tak switani. Ngono penjalukmu. Aku karo Kang Mas Kloro Tunjung Seta kudu gelut. Sapa sing menang iki darbene kowe? Bener. Ngono, sampean wani ora? Kowe mergo aku tresno karo Galuh, aku wani. Aku yo wani. Ora perlu itu. Sampeyan gret kali kula lho Candra Kirana mlayu aja sampeyan ngaji aja Oh
layak perenjak yang ganter wit esok menungun nganti beduk tengangi yang kau ini jebul larkono tamu boy. Namun kemawon angin kula sewan nyuwun pangapunten ing kathah mbok menawi kula mboten paring kabar langkung rumiyin dhateng kula kakang sedulurku. Tenane ndadekake kagetipun kakang. Katingaren kok kelingan nglawan sedulur tuwa. Pawartane Jenggala kepiye? Pangestunipun kakang. Menawi kraton Jenggala ayem tentrem mboten wonten alangan setunggal punika. Syukur yen pancen kaya jenenganmu bebrayan. Nggih. Perkawis menika anggen kula suwan dhateng Kakang Resi Curigonoto namung kula badhe caos kabar ngenane anggen kula bebrayan kaliyan Diajeng Galuh Candra Kirana. Apa ya? Menawi wedal sak mangke ingkang kadang Galuh Candra Kirana sampun ngandhut pepasianipun Gusti. Wis bobot. Malah sing diantu-antu jeneng wong bebrayan iki ya pancen kuwi. Yen saiki garwamu wis bobot, tiwas kebenaran ya. Nanging kabar ngremenaken perkawis garwa kula ngarteni. Iku semanten ingkang dadosaken susahing manah kula, Kakang. Garwa kula menika nyidam. Kepingin dahar badir bang sisik kencana ing kenetra kula. Mongko sepisan menika kula nembe pireng kawujutan ingkang kados ngaten. Jenengane ake bingung perkara garwamu nyidam pengen dahar badir bang sisik kencana. Leres ngaten. Yai, panyuwuning garwamu kang kaya ngono ing jagat mesti ana. Moga ta yen ta ana kukus kang tanpa geni. Mbok menawa garwamu gak duweni panyuwun kang kaya ngono kuwi sadurunge wis entuk peling yen ta dheweke kudu dahar badir bang sisik kencana. Menawa ora gampang. Ora gampang menungso bisa nemokake lawan badir bang sisik kencana. Nah, menawi Kakang Resi Curigonoto ngendika ing kados ngaten, nggih kepasang lagi. Kula badhe saged nangkani dhateng panyuwunipun garwa kula. Ayo. Ning menawi wonten keparengipun Kakang Resi Curigonoto anggen kula suwan. Kula kepengin nyuwun ngampil wujudipun Jala Suci, Kakang. Kok seliramu ga wis ngerti yen pun Kakang kagungan Jala Sutra kang tampang rencana. Nggih. Sedaya menika namung nalika semanten Wogili Suci paring dawuh dhateng kula. Oh, iya. Pancen ora kleru. Mung wae kowe mengko yen ngupati badir bang sisik kencana. Jumuju kono sungapaning kali Brantas. Yen wis entuk ndang kundur, slak mesake garwamu, bobot mesake putramu besok yen laire njur ngiler. Ngaten nggih. Tani jelas. Ngaten nggih, Kakang. Yen koyo ngono kok udah pamit kabeh garwamu. Yayi bangun. Mung kaya ngene iki wujude. Jala Sutra kang tampang kencana. Mung pitungkasipun Kakang. Sliramu tumeka ing Gunung Wilis iki mung ngampil. Mengko yen rampung gelis balekke nyangkun Kakang. Sampun kuwates. Aja nganti pisan-pisan jala kuwi mengko rusak. Yen nganti rusak, ijole nyawa. Menawi wonten risakipun jala upami tampangipun menika pedhot setunggal ijole nyawa. Iya. Ya kan? Menengaten badhe kula emut-emut menapa ingkang dados pitungkasipun Kakang Resi Curigonoto. Kepareng mengko yen kowe kalebian, mula becike kowe kampira ana papan gununge Kakang Bancak lan Kakang Doyok. Oh ngoten. Menengaten kepareng kula nyuwun pamit Kakang. Thank you.
ayo le cuman wong ora. Sing prasojo ojo meri karo bandane wong liya yo eo eo ya eo raja brana sandang pangan ora teko yen amung disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripmu mung diatur karo rasa yo eo eo ya eo rasa iri rasa dengki ra ngelingi mandor kerjane apa ra ngelingi wong lanang karyane nonton Wahyu Manggala tanggapane ana ing desa Sudha iso wae aja padha seneng nangga apa maneh pepetan golek tuma titis titis liso pungkasane wirang bareng buka kertune wong lanang gara-gara golek tuma suwe-suwe ngrasani tangga gunane apa leni iku mesti bubar petan dadi perang brontoyudo rumah tangga berantakan goro-goro petan anak telu ora kadoan goro-goro petan bojo lunga ning Kalimantan goro-goro petan moro tuwong jaluk sedah iku mertua sing edan alhamdulillah alhamdulillah terus ketemu ning desa Sudha tepatnya di Oro-Oro Tekek dalemipun Bapak Inggi Anyar Bapak Suwaji. Suwaji. Ora Suwaji Pengendang lho. Enggak. Suwaji dhewe neh. Ya, Pak Suwaji. Pinanggih kanthi winantu Raharjo, pinaringan selamat. Amin. Berkahing Gusti wis terbukti. Napa, Mas? Waktu iki dulur-dulur among tani sing maune ngenteni banyu. Banyu bareng panjenengane syukuran alhamdulillah. Alhamdulillah diparingi udan sing dresik kaya ngono. Berarti pratandha yen to among tani sesuk wis arep ngolah polowijo. Tandur. Tandur nek carane jarene wong tani kae. Heeh. Mulane kudune ya melu seneng. Lho jelas ora kok dianggep alangan nanging dianggep anugerah. Anugerahing Gusti Allah. Iki mau udan deres besok wayahe dulur-dulur padha wong tani bakal do tandur deresik banyu padha karo deresik rejekine dulur-dulur Sudha amin ya ya seneng ya aku angger bareng teko kene kanggo acara kaya ngene iki upama ora ngomong ya ora pantes umpama ngomong kok bendina lek sowaning Sudha kon ngomong terus
Ngterae jengene dagelan ya metu ya omong. Lho, masa iya? Ana dagelan metu terus jebluki kompor, endi kompor gas ya wis lunga ya mulai. Kelarisan sore. Lah nek mau ana dagelan metu terus nyanyi kok entuk saweran. Ya dagelan bento. Urung wayahe metu-metu saweran tek ngene iki aku mrongos. Nguyu nek kowe. Ya aja kaya ngono. Legena. Jenenge rejekine menungsa kuwi dhewe-dhewe kaya sing mbok nyanyekno iki mau. Urip sing prasaja. Urip iku sing prasaja, aja meri karo bandane wong liya. Lho piye ta, Ra? Penak to? Ya penak. Yen to gelem ngrasakno. Ya wis kengko Kang Waji. Saurunge mapaki gawean engko ngonane. Mbok sangoni. Heeh, lah gendon ndi? Ora ro wong mang yo kecemplung peceren ngono bareng. Aja ngono. Dekne mang nyanyi gelandangan entuk sak toples. Aku nyanyi gara-gara petan. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Kaget aku. Sedina suwengi kok gedeti wong terus lele. Aku ngantek jubul mabul ngono. Mikir apa? Yo mbok kon mikir wong kemikir lah apa wong kowe wis entuk saweran berah. Sing entuk saweran sapa? Sapa dak lah no. Wong iku mang pasalem saweran. Lha apa? Mang wis tak balekno kabeh kok. Aku nek roh gendon ngene iku malah eling di emben. Yo nek emben yo ngene iki asline yo ngene iki. Tak nyolong kayu konangan bol. Yo ngene iku bentuke. Wes seneng. Muga-muga dong aku ora mandi aja nglakoni ngono ya. Remem aja ngono. Wis omongan aku. Ora. Aku wis ngomong muga-muga aja kaya ngono ya Lele. Gusti. Aku ngomong pateng pecotot metu kabeh. Sing salah, Mbok Dim. Sapa? Wong aku wis moh rabi ade dirabekno, delalah entuk maro tuwae krenge kaya pitik angkrem. Maro tuwan? Heeh, lah ngono nek anake apik. Anak kaya bangkak. Meneng ae. Menapa? Ora ngajar. Sapa? Lah aku bukan ngamuk sapa iki, Mas. Mulane kurung roh critane kaya iso geget kowe. Ora ngono le, Cah. Bojoku mangel lho sing dadi sapa? Lho dadi bojoku mangel lho. Takok sarbu kono. Lho kok takok sarbu? Lah sarbu. Lah bojone sarbu ya ora melu ketoprak. Sing tukang dapuki stres sarbu. Sunarti mbok kon ketoprak, udeng. Sunarti nek mbok kon. Iklawa. Iklawa. Karo, coba. Iki nyembong-mbong iki lho. Wong iso seneng ame. Ora. Anu bojomu mang ayu ta ora? Wala. Aku nek tak pikir yo. Ngono kok ora manaki yo. Ana apa? Tak wori yo ana yaene. Suntekno mantri. Dik nyusapiku gak manak 36 sasi tak suntekno mantri mbrojol terus. Tenan piye? Jajali nek umpamane kowe tak kongkon gelem. Suntike mantri gwedhi yo, Cung. Iya piye? Iya, jajal kandakno. Kandakno sapa? Kandakno mantri ku mana? Sapa syukur-syukur sok mbah lahire Brahma dak menduk. Lah kandakno. Iya ngerti apa ora? Apa? Sing dadi bojomu ndak bojone ndekne piye? Mantri. Iya piye? Mantri kene sapa, Bu? Aku roh mang ketoke lumu elik ngono. Lah iya bojone modele anggere sing kaya slendri bojone ndekne iku. Iya piye? Heeh. Ya Allah Gusti. Andakno jake lah. Sapa? Mantri mang lho. Sing suntike kon nggo sing gedhi pisan. Kon nyuntik sapa? Bojom. Heeh. Bojom tak suntikno nek klenger. Wis lah klenger lah kene kok bojo kowe kok bingung lah apa? Tenan? Heeh. Kowe gak rugi. Ora rugi lah apa wong bojo ngono campur wuse rugi lah apa? Bojo rak embo-emboan. Iya. Lah nek keluargam kan Mbak Yum. Lah iya. Lah nek Mbak Yum klenger, seneng nek aku dadi duda. Loh, ketemu pirang perkara ya, Don? Hubungannya apa? Loh, iya kok omong dhewe aku. dadi nek mang bojom. Gak, lho Mbak Yu kok dadi weli ngono balekno jae nang ngono. Iku sing salah ya aku. Lho apa? Wis sampe apik kempes tak komponi terus kok.
dadi mlembung. Untunge gak iki apa iki? Aku iki critane aku minggat ya. Ana nek minggat nang kene blok, aku minggat iku deran nang kono. Endi jerak drama tata kok goblok. Kecoprek bukan minggat ado-ado. Golek terus lakone gak bar piye. Lho jerene Mbak Yum karo bojom. Kok Mbak Yum karo bojom? Kok iki teko kecoprek. Iki piye lah critane iki bingungno wong. Wah kacau iki. Wah kacau iki. Lah iya wis serah kok mbok omongno. Bulet neh dene. Wong kok iso. Gene lho gene. Aja omongan karo anu sendor critane iki. Tapi bakul tape endi? Mikir aja. Piye-piye ono apa? Wong wong sing tak jaluk kowe kan kancaku. Iya iya. Kowe yo kak kancaku. Iya. Lah yo ngene kowe yo mikir lho yo. Tangisi iki lho apa? Mbok tangisi iki lho apa? Iki lali karo pepatah kok. Ono apa? Sedia payung sebelum hujan. Maksudnya? Sedia sedih saurunge diceritani aku nangis sik. Ceritane apa, Cek? Lah nek susah dak aku nangis sik. Ya nek ora sus anu nek susah. Lah nek bunga? Bunga yo nangis wong saking bungane terus ngerotok. Aku ngerti. Nek elek nangis perkarane. Perkara apa? Bojoku saiki kok lemune ngono ya, nek mikir ngono. Ya, cek dadi bojoku sewengi iki mangah. Apa wong terangger itu tak combor turan dedek turan dedek iku. Tak kei obat tetes iku mangane rasa gotok malah. Gombel-gombel dikerawuki. Nek ingi malah lapel dibakar diobong. Mas aku ora ngamuk, Don. Malah disambel nosek mangan ambek lapel. Ngono tak icipi as aku ora usus-ususan ngono lho. Lha apa? Iki pede ana lapel, Mas. Ya ngirit, Cong. Ngomong matekno wong. Mikir aku ngono, Go. Ora butuh. Ora butuh. Mikir awakku dhewe rekoso kok mbok kon mikir kowe. Mikir iku alung iki lho jati iki kira-kira digek saka candak apa ora? Alah, kancaku. Apa dulurku? Kowe yo kancaku. Apa? Maksudku iki ora kok mikir aku iki ora. Lah kene ngomong dhewe. Ning rasakno aku iki lho. Prei. Pentol e jenak kok ngrasakno kowe dapuram kaya kena didadak kae. Terus karo ngene upamane kon ngrasakno dekne. Dekne lanang. Lanang. Aku lanang. Aku. Kowe lanang. Gak iso perang to ya. Iso bendek titir no, Cung. Maksude. Apa neh? Ya Allah Gusti Leleh. Aku iki lho piye? Lah kok piye kok nyelong ning embung? Kowe nek bingung-bingung, siram coplok sereno sik. Ngono. Engko nek wis gak mumet nggone. Iso mari? Mari. Ya ya nek ngono. Bente. Lho iya nek sirahku tak coplok nek ra piye? Ya ngilah. Lah sapa? Iku nyilahanu sirahe sapine Dewadi. Wong bingung nang wong. Kene lho jane ana apa jane ana apa. Kowe kok ngantek mlayu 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 tegese sing mlayu loro. Lah. Wong aku sitok kembarane loro. Mlayu mlayu. Nek sitok ra mlayu ngono. Lah iya nek sitok ya mlayu. Lah kowe kok tegese kok mlayu ngantek tek kene ku piye? Ngantek teko kene kok tek kene lho apa? Kedawan malah gak canda. Maksudnya aku mlayu. Tek kene. Tekek. Iki aku iki gol banget tenan. Apa le, Dor? Lah bendang bar nek nangis ngene lho. Oh, nangis kok mboke wangi ku. Ceritane aku iki ditundung maratuwaku, dikon. Ya perkara dikon gawe adek aku kan. Kowe ditunjung ningkat para tuan bakal makan jaya adik. Kelakon tak gawek no, Cung. Santai, bro. Wong iso bener nek obiem ngene iku. Iyo bente yo. Ala apa? Jene ndi bojo. Wis dicawisi kasur empuk. Lho, lho, lho ndasem ndi? Goblok kok. Kon gawe dik kok emoh. Nek aku yo dalalan tak tawani. Ora kok perkara emoh iki ora. Lah terus neng pekarane ya ono ya ini kira dadi-dadi ngono lho. Kleru. Lah kleru lah apa? Oleh ngacai. Lah nek ngacai kleru lah apa? Wong jengene nandur ning sawah iku golek dina. Lah iki malah ora dadi karo bojomu. Lah apa? Dadi karo aku iki. Tenan le. Kruwel-kruwel langsung. Wes iki piye saikine? Suntikno aku.
aja guyon terus ya, ya aku iki susah ya, ya. Sing salah kene. Jenenge wong ngedekno omah iku yang golek dina sing becik, golek dina sing apik. Lah iya. Omahe gen tentrem, omahe gen adem ben ayem. Dinggone ya dadi swargane. Dadi swargane donya. Lah iki kok gawe anak kowe ora nganggo dina. Kudune nganggo dina. Takok bojone Sarbu. Maksude? Ate mbok kon takok bojone Sarbu iku. Nggih anak cilik neh. Lho. Yo. Saking suwene, suwe apane, kangane wis gedhe nganti lagi iki duwe adik meneh. Sik gol tak ukur. Kene. Aku tak pikir-pikir yo. Yo bener ndek adik neh. Yo. Wis gedhe ning ngono lagi ndek adik sakmono. Ning omah iku ya apa ngetoprak terus dekne. Lho dipaketno, Cong. Ndekne aku nemok sak bungkus bareng kok. Tenan. Iso piye? Menawa lah nek ngono kowe lah ya ngono. Ngono. Paketno. Transfer. Mosok iso? Iso ning nggo HP. Ini wis. Lho tenan Mas. HP-ne ilang. Kene lho. Ya pancen tanggung jawabe wong lanang. Ya ta wong omah-omah kuwi kudune ya duwe putra. Nah. Dene yen urung diparingi putra ya tansah nyenyuwuna marang ngersaning Gusti, muga-muga enggal diparingi njaluk lan tetep njaluk. Kejaba nyuwun uga kudu lakune ya ditata. Ana wong ora ndek bojo ning anake mbrah. Siapa yang ngono ah? Apa yang? Yo saru, masa ora duwe bojo kok anake mbrah. Anake mbrah mesti duwe bojo. Nek duwe anak mbrah tegese duwe bojo. Iki ana wong ora duwe bojo ning anake mbrah. Apa iku? Sapa iku? Sing nanggap ketoprak kowe. Lah nek ngono. Waji. Heeh. Lho, lah kok iso iku? Duwe bojo ora duwe. Nyatane anake sak desa. Oh, duwe bojo waji. Waji duwe bojo duwe anak sak mene. Bojone gak tung blung. Wong kok senengane. Iya apa ora? Ya iya. Lah iya. Nek gak bedane. Nek Pak Waji Pak bener Waji. Anake akeh. Akeh. Nyengkuyung putrane tegese panjenengane sing ngasta songsong agung. Dadi bapake wong sak Sudo. Ngono ya. Dadi kabeh warga masyarakat Sudo, baik nok gone Sudo, ora-ora tekek mbuka kuwi anake kabeh. Pak Waji. Dadi nek kowe perkara bojom gak iso manak, gampang. Takok karo Pak Waji. Alah, iki nek malah nemen. Nek ora iso takok Pak Waji, langsung slulup embung. Iso ning kono. Ono anakan dendeng ngoni. Anakan kutuk. Oh ya, jenengane kowe gawe nesune wingi bingung tenan aku tak takok. Iku bloke sakore kok. Perkara ora nggawa anak ora iso gawe anak iku ora usah dipikir susah. Nek aku ora tak pikir susah aku mung pasrah ndedonga. Lah iya iku ora wis apik. Wis apik. Apik jaremu. Apik kandhamu. Lah ning mertua aku sing ra nrimani ya ya. Lah mono nek wong makah mono. Mertuamu kulino ngopi apa? Alah. Ndek kuwatir mau ngopi perkara apa? Perkara apa? Kowe ora rupane mertuaku. Rupane sluteng-luteng mbok kon ngombe kopi. Awake ireng. Awake ireng. Yo malah apik. Kok apik ku? Malah iso darani kebo. Lah nek tata raine koyo kerekeran pitik. Kowe lem kondo kok kaya ngono berarti wong ngopi iki dadekno awake ireng. Ireng. Iya ancen bener ndor. Kaya roh buktine ae anggere bener. Lho mongkel ora. Ora ngandel lah. Lho kok ora ngandel? Sopo? Lho Sarbu iku kulino ngopi. Alah. Oh seneng amun nek iku mulo-mulo cene bakul kopi. Oh. Nek Sarbu yo gak ngopi ya. Apa? Trae wong kulino ning kembung. Panasen terus mancing golek iwak yo ngene iku. Ku ndak babonan mujair. Malah aneh-aneh. Ora. Ya tansah nyuwun ngersaning Gusti. Ngersaning Gusti. Muga-muga enggal diparingi putra. Nek ancen kowe dikongkon minggat marotuamu, ya minggat dhisik. Minggat lah ora apa-apa. Ngono. Marotua urusan buri. Nah. Engko gampang tak kirimane teh. Kok kirimane teh piye lah? Teh anggere dikai obat celeng yang guser-guser yang ndeng. Apa ini? Apa yang mateni mertuaku? Lah mertua ngono dinggo nggo apa? Dak long dijolno dhuwit.
Lan tak pikir-pikir malah kowe nek omong ngono kaya hono. Marotuane dijulno beras. Iya rek. Untuk beras malah sugih ndekne. Ora melarat kaya ngene. Wes. Wes. Melu aku wae budidaya engko golek pangupot jiwa. Nah, ngono. Nek aja nganti lali, nek wis entuk kaya engko ya tulung duwite dikirimno karo. Kirimno karo bojomu. Ben mertuaku seneng. Iya. Ngono. Perkara anak engko dipikir mburi. Nah, ngono. Ya ta? Wong ketemu karo nang kene kok upamane sakake to sampean nek do susah. Susah. Pak Waji butuhe seneng-seneng nyenengke wargane wong sak sudo. Wong sak sudo. Ning nek iki mang akalan aku. Akalan apa? Biasane sing dadi weli undhekne yo. Lah iya, kene mang dalah kok aku banget tenanan. Aku kan capek. Aku kan capek. Mlete. Tak aku dino ndelik. Aku wis ora nek lakone bancak ngeratu. Paling iki pas deplok koto gendon lah aku biliat. Ngono nang warung kono. Apa ngkon kene gak wani perkara bose mosok tak kon maca heli. Wani kene dikongkon hele-hele. Lah malah dikongkon dhewe iso. Menet. Omongan koso yo. Matur nuwun pitutormu. Matur nuwun Pak Waji. Kandhamu bareng apar tak guku. Wis intine mung ndedonga. Pasrah karo sing kuwasa ya iya ninambari nganggo usaha. Usaha. Sing wigati pokok kuwi gelema budidaya utawa usaha. Kalebu panjenenganipun Bapak Waji. Nah, iki kawitan panjenengane nyekel desa. Muga-muga wae amanah sing diaturke kalih panjenengane iso dijalankan dengan baik. Amin. Ya ta. Bangetan lagi barji ya napa neh kemang katok ning sampiran kono cah gurem menawa iya menawa kaco iki gol kenapa bojone gak iso meteng iki malah gurem anak eh mbangkep aku mbok kon anak-anak gurem nyatane ke kemruyek perkara gurem ning kono bangetan kemang wae dami-dami gurem lanang apa wedok iku rasane ning kene rek lho takok ya wedok apa lanang eh kowe wedok apa lanang. Nah, nek wedok ya ora usah meneh kowe. Kenapa? Langsung ae aja kon kabeh. Berarti mulai nggowo anak gurem. Iki lho dik oleh-olehanku wae mara tuwa ngono. Wah, dadi ngene tak walah tak mlaku kok ana nyobok-nyobok anger tak toprak lek aku ngono. Walah teko kono kok petel malah apa kok dirup sewomo tegol sikile gendon iki. Lha kandhani aku ndek ben itu tukang nyolong kayu. Bar lakon iki. Ngene iku dapat critane asli iki piye? Lah aku ndek ben ndek urung mbok temok ndek nyolong kayu terus iki. Oh, senengane asline yo ngene iki. Sakake yo. Sakake. Heeh. Mosok sikile sak dobrak-dobrak. Entah ngene iku ndak mbok omongno leh, gol. Aku ngomong apa? Mosok sikile gendol nek sak dobrak-dobrak. Iya kandhani ndur mosok ngono karo kancane kok. Ngono najano sikile gendon sak dobrak-dobrak. Iki kancaku iki. Iku mbok aja dicethakno karo dulur-dulur kene nek sikile gendon sak dobrak-dobrak. Seneng karo kanca ya ngene iki. Kok ora duwe isin umpamane sikile gendon tenan sak dobrak-dobrak. Eh? Kowe apa gak melok isin? Alah anak buahe mogol jebule gendon sikile sak dobrak-dobrak. But pok ngene ya, Nduk. Mogol ngono mogol. Mas. Matahe cah kancaku cah. Tenenge tak belo, Cung. Belo terus belo apane? Kono pisan kok kowe kok bengi sa wengi utawa kok blek sak dobrak-dobrak. Karuan wong kene gen apal lho. Dadi kowe gen ora diloro, nek wis apal kan dekne bosen dhewe. Terus gak omong golek liyane ngono. Bener kowe. Lho iya. Nek ngantek menirin omongan sak dobrak-dobrak kan terus suwit. Terus golek liyane. Wis ireng. Ireng. Oke, para hadirin semuanya. Wong kok senengane kok ora usah elek-elek kancane. Ora. Sing penting ya wis ngene lah ngene nyatane tak sepingno ya ora kenek kok. Asline gendon iku kuning. Iki ireng ing kancaku iki kuning. Lah kok ireng? Lho. Keto. Omong gak ge. Lho kowe ku tak ewangi mah. Ewangi. Ewangi. IPM ewangi. Asline ya. Apa? Apa mbayuku lo balekno. Ndang kono lek wis remuk kaya tronton.
Ndang ajupan ambo biyene Mbak Yu ku api kok anu Bu. Api ah cekel ndekne pas aku di rumah tanggung jawab jebul. Sing salah Mbak Yu kaya totok kerok. Ana tek ore ame tanggung ngabuk diombe. Mulane tanduranku kuru Mbak Yu sing lemu. Ore tak ke ember ya dikek tembur ya dikokop. Lho ndek iki ana dedek ame tak ombekno sapi entek ya. Lho dedek iki nanti Dik. Nah wis tak sedot Mas. Bededek lah neng pinggir kali ngedungruk malah kaya iwak bluntek. Nah gue nek mikir gitu. Wes wes senengane kok malah iya. Aku tak mau karo panjenengane pun dulurku lanang Pak Waji. Mas Waji, saya ucapkan selamat kanggo panjenengane nyekel desa. Amin. Yang nyekel desa Sudo. Sudo. Semoga bisa menjalankan amanah saka dulur-dulur Sudo kabeh. Amin. Aja nganti lali visi dan misinya. Ah, visi sing dan biyen sampean aturno karo dulur-dulur Sudo. Jalankan dengan baik. Ora ketang piye wong kowe sesepuh ya kaya pitutur. Lah iya, iki sing wigati iki kuwi ora kok perkara guyon terus perkara ngrembug sikil sak dobrak-dobrak. Lah, alah neh iki malah. Maksudnya iki ngene lho. Gendang apal bendang wis ndekne. Nek dagelak. Ah. Lucu iki wis wajar. Umum, umum. Mergo dagelan. Dagelan, dagelan. Sing ora umum. Ora umum. Dagelan sing sikile sak dobrak-dobrak lho kok aku dhewe. Lho, iku gak umum. Lho gak umum. Iya lek. Iku berarti wong mek kayu. Nah tak pikir ya ngono, ketoprak-ketoprak nek dilulur iku malah apik. Lho iki kok malah kaya wesi. Lah kaya ya bento. Wong luluran ora nganggo dempul, ora nganggo apa kok. Luluran nganggo lumpur. Wacong-cong. Plaset-plaset ning kono iku mang apa? Ngrasakno. Ya wis, jenengan tak sangonane Pak Waji, muga-muga kanggo cekelaning urip kanggo sangune panjenengane nata desa Sudo. Amin. Nggih. Aja nganti lali visi dan misinya Pak Ji. Nggih. Satu yang jelas kita buktikan tanggung jawabe. Ngene ya rasake, ngene kayak kaos lape le jiji. Bangeten melala. Ono koyo lho pas aku kaos mlaku iki mau. Permaneh siji sing mboten anu saged kepanjenengan kanggo paugeran sebagai kepala anu kepala desa duwe sangu ngotelu. Ngotelu? Ngotelu. Apa iku kok ngotelu iku? Aku nek ngaturi sangu karo Pak Waji wujud dhuwit jelas. Jelas. Aku kalah sugih karo Pak Waji. Lho jelas ya. Jelas kalah sugih sampean. Nek ngono. Pak Waji kuat nanggap Mas Mogol, ning Mas Mogol kuat nanggap Pak Waji. Tak kon wato. Omonganmu. Lho, iki ilmu nyata. Nyata nek upamane tak sangone dhuwit, dhuwit dienggo jajan, entek, entek. Lah. Iki tak sangone telung perkara, tembungku mawon. Apa? Rasakno. Sebagai kepala anu kepala desa, desa. Kudu duweni ngotelu. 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 Iso ngayomi warga desa Sudo semuanya. Pak Waji kudu iso ngayomi. Ngayomi karo warga Sudo. Ngosepisanan ngayomi. Ngoseng apa yang pindu? Kudu iso ngayomi kabeh warga Sudo. Kudu iso ngayomi. Ngayomi. Iku termasuk tanggung jawab. Tanggung jawab sing pokok. Dadi song-song agung Sudo. Kudu iso ngopeni apa to karpe wong Sudo. Ngayomi, ngayemi, ngopeni. Apa sing dadi kekarepane wong, wong Sudo. Pak Waji, nun sewu niki sekedar contoh. Mbok menawa dilakoni, nggih alhamdulillah. Ora kok bangetan leh jiji. Nah iya. Ngeten tanggung jawab e kuwi sebagai kepala ambil. Desa kudu iso ngayomi, ngayemi, ngopeni. Nggih. Timbang rasan-rasan luweng becik bloko. Bloko. Pancen bener kandamu. Aku duweni ngotelu. Aku ra ketang piye? Aku menungso sing ra tata ning duweni paugeran. Nek pancen duweni paugeran, sing iso mbok wenehno Pak Waji, wenehno. Nek sampean nyangoni saka tembung ngotelu. Mas Gendon sing ratoto uga menehi. Ayo cara anune basa karo petinggi ndara rada angel sithik. Maringi. Coplah kaboten. Maringi kok cacing ngene cethol e. Trene nganggo iki peluk, Gol.
Iki lho. Mungkin dompetnya nek ngilami jangan jangan jope lho tenan nek lho cetoleh ya. Heeh. Ngene. Ora ngene kok biasa ngene kok. Walah to bento. Napa? Ngene ku yo mbok pelo gen ketok lucu. Eh ngono. Ngomongnya ngono. Alah wis telat. Wadung. Nggih. Mas Mogol maringi tembung telu. Telu. Arah ketang piye aku go ngekei tembung. Te telu kanggo Pak Waji. Sip iki. Kenapa? Dadi lur, dadi lurah ngiras dadi tukang tebang tebu. Maksude? Te telu. Lho, te siji tukang. Te loro tebang. Te telu tebu. Dadine te telu Pak Waji tukang tebang tebu. Ben ireng kaya kowe ngono. Alah, ya Allah Gusti. Eh, sing duweni tembung sapa? Lah sapa? Te telu iki mau tembung sangko aku. Lah iya, sing ngartekno ya kudu aku. Kudune ya gendhon. Ora beda karo Mas Mogol. Ya nang kono lho wong ngomong dhewe kok. Ngomong-ngomong dhewe ora tata. Nek aku ngotelu ngayomi ngayemi ngopeni. Ngopeni. Nek aku te telu sing isine te tatak. Te sepisan tatak. Dadi pimpinan ning desa kudu ngadepi apa kudu sing tatak. Tatak. Kaya ndek mangono barungan tak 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 tak. Tatak. Tegese tatak kuwi ngadepi permasalahan apa wae. Kudu sing tatak ora usah cilik ati, Pak. Kuwi wis tugase. Nek barungan iku mang tratak. Tratak kare tatak. Abene tatak. Tatak. Nah, T sing nomor loro. T sing nomor loro. Tetek tatak tetek. Nah, tegese tetek kuwi dadi pengarepaning desa kudu sing tetek. Nek cara sopir kudu sing tegen. Nah, menyelesaikan apa saja harus bertanggung jawab. Iya, salah ya ngomong salah, nek bener ya ngomong bener. Nah, iku tetek. Tetek T kang pungkasan. Temen. Temen. Tegese temen iki siap layani apa sing dadi kekarepane desa. Nah. Oh. Nah, kalau ada usulan ini dan itu siap menerima masukan. Yang lebih terbaik yang mana? Oke. Okay. Nah, cocok iki. Itu temen. Tatak tetek temen. Temen. Apik. Aku duwe ngotelu. Aku duwe telu. Lah dagelane kan telu. Lah iku duwe apa? Raketang piye ditakoki? Kowe ora usah ketakete. Ngekeki kowe. Lho ya blantik kayu iso ngamuk. Wis tak terno medelan loro wis. Iso gegeremi lho. Ora kok perkara ngamuk. Lha apa? Aku ora duwe ngotelu. Ngotelu. Aku duwe te telu. Kowe ya kudu duwe. Lah aku yo duwe. Duwe apa? Bareng denga. Kok bareng denga? Maksudte ngekeki conto, ngekeki sangu karo Mas Waji. Karo panjenenganipun Pak Waji. Pantes. Lha nek pantes iki. Munggane aku ngekek sango. Iya, dadi awak dhewe iku jare para winasis, para sesepuh kae ngandakno. Oh iya. Tontonan kuwi nek iso kudu iso dadi tuntunan. Ngono. Oh. Sapa ngerti nek kaset iki kok disetel untuk malam hari ini didokumen karo RHS Production, Pak Waji iso mikir, oh iya, bener kandane Mogol. Bener kandane gendon. Bener kandane gendon. Lah sendur endi? Lah mulane. Lah mulane iku. Nek kepengin ngekeki sangu. Lah ndang diblak kondo. Kondo. Kowe duwe apa? Alah, lah nek aku trimo ngekeki nek telu-telu yo prei. Apa? Ngekeki ra kulakane mok nyengi temra umum. Lah apa? Aku langsung tak kei sing beru. Kei apa? M5. Ngekek ya telu-telu ya. Nyanyi-nyanyi. Oh nyanyi-nyanyi. Lah aku duwe tembung te telu iki nggonku mikir ya wis udakara ana telung wulan lho. Oleh kotak te tembung iki sing kepenak piye? Ben ditampa penak piye? Ben dirasakno penak. Tundune iso dilakoni. Iku oleh aku mikir telung wulan. Aku ora ketang sedelok iso. Lah saiki kowe. Lho ngekeki kok akeh ngono M kok 5. Iya. Lah M5 apa ae? Lho, lah apa? Yo M5. Yo ono artine. Kudu ono artine. Kaya kowe. Iya no. Yo ning ngono sitok ae. Lho, ora iso wis kadung. Ora iso wis kadung 5. Iki mang piye kok mbrumbruk men iki mang? Ayo. Lah M5. M ping pisan apa?
M5. Ayo ah. Ayo. Yo sae aja tak pikir ya, aja. Lho kok mikir lah apa? M. M ping pisan. Mesti do ngenteni. Alah. Alah. Lho M pisan mesti do ngenteni. M pisan. Heeh. M pisan. Memimpin. Memimpin. Wis jelas, jelas, jelas. Artinya ketok. Ketok. Heeh. M ping pindu. Melindungi. Melindungi. Memimpin melindungi masyarakat. Oh, jelas. Jangan jelas. Sampai pada bertengkaran semuanya. Ya. Begitulah kira-kira. Alah, tak iku omong apa? Memimpin melindungi. M ping telu. Mengadili. Mengadili. Maksudnya yeah. Apa? Tegese mengadili karo ada perkara aja do tukaran aja di mas apa diselesaikan dhewe-dhewe. Aja bancinte mbancilan karo panjenengane bapak petinggine mergo wis duwe bapak. Pak nyuwun pengadilan. Dadi mengadili perkara harus yang sebenar-benarnya. Ono abang diunekno abang, ono ireng diunekno ireng. Kaya to. Kowe aku neh jujur. Emping papat iki lho angel ora umum wis ayo melayani. Maksudnya apa melayani? Tegese adapun apa saja masyarakat sudah terutama buta stempel anak layanan aja nganti golek-golekan kaya maling pitik. Maksudnya ana wong butuh tanda tangan leren luru Pak Inggi ning gone kecamatan. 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 Pak Inggi ning gone kecamatan. Iya piye? Lho. Lah aku mang gak ora simpangen aku. Maksudnya omong ngene iki lho. Lah iya Pak Inggi ning kecamatan. Pak Inggi ning kecamatan. Wong ning omah ngono kok ndemang aku roh dhewe nyawer kowe bareng ngono. Jadi nah, iso melayani masyarakat apapun bentuknya masyarakat sudah kudu iso dilayani. Ngono. Ngono. Dadi iki mang ndak wis ping papat. Bapak kon baleni pisanan. Aja. Baleni pisanan. Mang apa? Emping pisan mang apa? Mbah lali kok. Aja lali ya. Wis ben nyetel iki kaset ae aku. Ya ora iso. Emping papat. Menengahe ana sarbu. Mengendara motor, Dul. Emping pisan, empisan memimpin. Emping pindho melindungi. Emping telu mengadili. Emping papat melayani. Ah iki. Lah nek emping 5. Ayo kondo. Iya. Ayo emping 5 iki ya apa? Ayo emping 5 apa? Ayo emping 5 iki apa? Sopo? Lho kok sopo piye le? Emping 5 iki lho. Emping 5. Sopo iku? Kok sopo iku piye to? Bojoku em sepisan iku ngemengno wong iki kok ngantek ping 5 men ayo digone rumah sakit, Don. Emping 5. Iku wis pendarahan ya, wis gak em nah iku. Sopo lek? Emping 5 are. Iya, iku wis pendarahan, wis gak enak. Ayo kul nanti kul ning rumah sakit kul. Sopo ya kul? Emok apa? Emok ngantek ping 5 men. Bojoku sesasi empisan niku ngemplak nondas sopo kul. Entek kiranti 8 ndek iki kok kul. Iki kok em sopo ada? Nyok mu nyok. Apa le dak? Ayo. Maksude emping 5. Lah iya iku wis pendaran, wis gak enak ya ngeyel ae ta iki. Emping 5 kok pendaran iki piye to? Kowe iku ya bento. Sing salah iki awak dhewe jebol. Ana apa? Maksude nek em pungkasan iki apa? Iki mang ijeh piye? Lho ya ijeh malah gak papat kok. Iya lah ijeh ijeh sitok ya. Heeh. Ulali aku. Em pungkasan iki lho memberi contoh. Memberi contoh. Contoh dalam hal apa saja? Contohnya koyok pengamanan desa, koyok penyuluhan desa. Memberi contoh budi pekerti sing apik, mengadakan tanduk sosialisasi, solah bowo. Dadi jarine kae ana tetembungane ajining diri saka lati, ajining saliro saka
Busono. Wah. Jebul mlebet. Tok belusi madu. Enggak, ngono nek dirubung tawon. Lha apa? Nggih, matur nuwun Pak Panji, muga ora ketang sak kelimah tembung iso diwiradati, iso dilaksanakno, anu iso dirasakno. Pamriye ke depan sampean mimpin Desa Sudo iso dadi desa sing baldatun thayyibatun warofun ghafur. Desa sing gemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan. Akeh permintaan Mas Akeh Gendor. Permintaan iki mang aku digugat karo sing nyuwun napa ana permintaan Tresno Sudo. Tresno Sudro 50.000. Sudro Sudo. Lah iya Tresno Sudo iki kanggo Pak Waji. Uga ana Tresno Waranggono. Waranggono. Juga anu Mas Gendon, Mas Gendor, saya ucapkan terima kasih kagem sedoyo fan klub Wahyu Manggolo. Sing jauh-jauh toko lalat dan pati kota, kota. Sanajan toko sudok ini do kerso ngangrenggani. Matur nuwun. Ayo diwaca sik. Ora ana tulisane ngene. Walek goblok kene. Walek wi yo bolak-balik ya rana tulisane. Maksudnya iki. Lah iku roh waca kowe. Lah kowe iki lah yo bento. Lah wong cendor iki gak iso maca lho. Akal digocong. Untungnya kok usah mudan awet gue. Iya lunyu pokoknya rajam bulet ah kok. Oke maca sik. Matur sembah nuwun. Iya dari fans club Wahyu Manggolo yang sengaja hadir dari Telaga Wungu saking Mas Hafidz CS. Terima kasih atas kehadirannya. Minta lagu Lai Wong Oplosan 2. Dan juga berbagi-bagi salam spesial untuk konco-konco dari Telaga Wungu. Di antara lain ada Mas Dodi. Dodi hadir. Mas Kiron. Kiron hadir. Penyu. Pokoknya nomor telu penyu tetap. Orang seora. Iya. Penyu nomor telu. Nomor tiga penyu. Dan ya. Aku coro tombol nomor untuk terus. Ngoncene mbok apal no. Iya. Dan juga untuk Mas Ganden, Mas Slamet Mentek, ya. Bos Edi Pitik, ya. Dan juga Bapak Pak Sunawi, Plantos, ya dan salam buat fans klub Wahyu Manggolo yang hadir dari Sidokerto Pati. Ya, Mas. Untuk Om Dono dan juga Mama Karyumi. Karyumi. Dan juga Mas Cekruk. Cekruk. Ya. Cekruk. Cekruk. Iki juga. Ya, anu Mas Kubuk, Bos Kubuk. Ya, dari Garuan. Garuan. Ya, Juwana, terima kasih. Semoga trio SGM Wahyu Manggolo sukses selalu. Amin. Suwon, Bro, okay. Dan salam. Ojo lali. Kenapa? Bakul Wahyu Manggolo. Siapa? Tati. Iya, okay. Terima kasih. Aku ucapkan terima kasih matur suwun. Nggih. Sangga pandemen Wahyu Manggolo. Ibu-ibu, bapak-bapak nuwun sewu niki kanca-kanca fan club sedoyo saking Telaga Wungu. Saking Laladan Patikota, saking Telaga Wungu bose Kubuk. Ketokno le. Bose. Wala Dodi ngene tek noleh-leh dodot. Saake Kirun cah ya. Niku Bu, ado-ado saking Pati. Niko ibu kita Karyumi. Karyumi. Bos Donona sudah tidur saake. Sing iko bakul, Bu. Terima kasih. Bakul untuk Mas Buji juga makasih Mas Ganden, matur nuwun Mas Dodi. Sedayanipun anu Bos Kubuk. Lah pri karo kami di mobilan. Wah, penyu iya. Gak melu mergo iki mang udan liwati embung. Aku mudeng nek penyu gak melu. Adek ngono. Lah ngliwati mbung penyu iki apa Sam? Anakan bulus. Lah iya anakan bulus iki manggone ning apa? Iya ning Banyunan. Lah mulane udan dekne terus tekan kene. Terus klesotan ngono. Mulane gak tekan kene. Iya, matur suwun. Terima kasih karo Mas Kirun Bosemi. Heeh. Matur nuwun wingi mine ya. Mine jan ora luar biasa. Sesuk sowan rono ya. Iya. Oke, besok kita jumpa. Hafid seneng nah aku ngene iki. Macang iki seneng ah. Ada permintaan Tresno Gendi juga ada anu Mas Gendon kita kasih tiga aja. Apa? Iko terus ketokno lakon. Nggih. Di sini kita ambil yang oplosan.
Oplosan nanti dua. Juga kita kasih yang Trisno Waranggono. Trisno Waranggono. Juga yang terakhir Liwong. Ada anu. Napa? Pak Igi. Trisno Sudro. Trisno Sudro. Oke, ya. Oke. Yang mana dulu? Yang oplosan dua. Oplosan dua. Oke. Kita kasih yang oplosan dua. Mas Sendor, wes ngondo-ngondo yuk. Oke, sebelum kita mengakhiri acara ini. Loh, kurang bar iki. Lakone udah apa-apa kok mengakhiri. Aku sake kancaku wong Telogomu ngame do mulih kok. Ora bali bareng-bareng ae terus ya. Oke. Sebuah lagu yang akan kami persembahkan buat Anda semuanya. Andane sapa? Andane Pak Iki. Loh. Maksudnya Anda itu kowe ini lho. Panjenengan. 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 Lho apa iku? Panjenengan. Panjenengan. Kancing. Pa. Pa. Je. Je. Ne. Ne. Ngan. Ngan. Panjenengan. Pancingan. Duk. Ya wis ngene iku. Semuanya akan sebuah lagu yang berjudul Oh. Oh. Apa? Duk. Oplosan. Dalu ane kanca-kanca telaga wungu iki mah. Oplosan loro. Oke, selamat menikmati. Eh, ini kena cong. Yuk, lu sing ngendang gue ngono. Eh, wes. Wes. Yuk. Musik, mainkan bro. Oke. Wah, yuk manggol. Untuk malam ini terspesial untuk dulur-dulur sudo, ya. Ya, kita kasih yang terbaik. Dikarenakan satu buah lagunya Oplosan 2 termasuk lagu imbauan. Biasanya kucing nek dilulur kan turu. Aku kan ngilmu kucing. Yo, Oplosan 2. Untuk nyanyi siapa? Semuanya. Yang akan dinyanyikan oleh Mas Kendon. Oke. Ya niki ne arep buti tingin iku. Nah, iku kan kulino mek kayu ini. Oke okay, yuk. Yuk, ada oplosan dua. Dua. Sing nyanyi Mas Kendon. Yuk, sing penyanyi anu penari latar siapa? Penari latar. Eh mangkili ya. Aku tak payi 5000. Sendor. Run. Mogol. Sana, sana. Kowe cedak jati. Aku. Heeh, mergo rupamu kaya tunggak jati. Ya. Apalah iki. Ya, ya. Aku gak apal tunggak. Sendor. Run. Mepet. Ya aku ora kesoteng lho ndon-ndon. Rodok ngidel. Ngidel iku ndi? Alah-alah wis rego gelem rodok ngidul. Ngidul iku ndi? Kene. Mosok rene ngidul? Ngetan. Ngetan iku. Ya. Ngidul rono lho. Aku gak mudeng. Bentung. Iyo. Pokoknya aku sing tadi sih sing perkara bentung. Kita nikmati bersama. Untuk penari-penari latar untuk malam ini yang sengaja hadir.